Ucuk-ucuk dipatek wah repot ya. Ora nggih, Pak. Memang kondangan nopo? Wah, gak mbok mung patek nganggur wah. Berarti Ora dituake, Pak nggih. luwih sae niku donga sing awak dhewe niki semerep Nggih, artine ngoten niku. tetep Bro. Nah niki. Bro. Nyelameti gen selamat ndongakno wong tuwa. Ora ngoten Pak nggih. Nggih, Mbak. Mbak, colone Mbak, mageri griya kajenge mboten diganggu kalih barang kowe ngoten niku pripun sih? Nek kula liman Nggih. cukup 10 5 puntine. Nggih. Kali atasipun 3. Terus ngangge emas itu sandangan sewu. Diku khusus petung saged ugi kaweruh nggih saged ugi. Dados nek saged ngertos sing pun lambang Pak nggih. Nggih pun. Yo lambenan, yo kaosan, yo sandalan, yo suara. Sampun Pak nggih. Nggih. Mene lamban klambi tok jebul. Nggih. Kadang enten Mbak, terus niku kantun danyange ngoten. Danyange iki nebone ten pundi ngoten. Danyang ya Mbak nggih, kula nggih mboten paham sing diarani danyang niku nggih napa ngoten niku. Saged mawon. Ngoten niku jenengan cara dhuwur-dhuwur yo pusing dhuwur pisan. Oh. Nek dhuwur kadang-kadang namine tiyang terbesar ora gaduh. Nek digawe ndek, Mbah, ya ora roh kadang-kadang tidak. Terus tiyang niku danyang kembali yo danyang wong sak kulon yo luwih kuwi. Ngoten. Sampun rupae mantan. Isine niku padha wonge jenenge sami-sami tapi jenenge celukane kendangane beda. Nggih leres niku. Kak ngoten. Nggih. Jenenge tahap iki boten, Mbak. Makane njaluk cepat tak jaluk senenge tak jaluk legane. Hukum mungkin toro gotong teblok ini sore. Jadi termasuk sambani sing napa tasik jatan ini nggih termasuk danyang ngoten niku. Ya, Bu. Nom terus terus balurah lagi. Ya kok iki Joko, Pak. Oh, sakniki niki. Oh, nggih nggih. Cilik. Berarti niku Mbah Damen nggih. Tiap dusun itu wonten danyange, Mbak. Wonten cara mbiyen sederhana tengkal bakal bakal desa jenengan gadah keyakinan kabeh mau alas didapat wong cuma. Nggih. Wong ben wis mati rek jasate nek ruwe rumangsane nggih dicicilah diliki. Jawa yo kudu musakno cok bakal namung beri hormat atau pamit atau assalamualaikum. Teplon. Mriku sing rumangsane nggih yen njaluk bagian. Tapi sakniki tiyang niku tiyang Jawa damel mboten Jawa. Lah niku lho Mbak sing paling penting. Mula penyakit niku nek jangan simpun niku 4.000 5.000 sakniki niku 17.800. Pitung dosa penyakit balak beboyo bakal tumibo. Nek mangke iki omong-omongan. Tapi kula niku manut yang riyen ngoten niku. Sedaya niku murid kabeh kersane Allah. Lha krana lek pola sak ngono lho. Nggih. Nembe sedekah bumi niku mawon sakniki rak nggih jarang nggih Pak sak Dipun kepenak. dilangi, Mbak. Nggih. Riyen sedekah bumi napa enten terus ngangge ingkang jenenge sedekah bumi mek sedekah bumi mek lego lilo nek ikhlas bumi mungkin selamat tak ngono sakniki. Sorene penyakit bak nggih kersane. Tak nggih, Pak. Berarti sedekah niku nggih penting kangge Sedekah bumi jenengan mek sedekah bumi, Pak. oh nggih kula sedaya niki nggih maem sarine bumi niki. Lah nggih. Nggih sampean iki sampean napa mawon. Tak nggih. Nggih, Pak. Kedah dihormati. Nah, kula
paribasake nek wong sabar kaya dening bumi engko nek dadi budapakno gelem iso nungkulno wit-witan lan kekayon tukuting krembah kemjak iso ndadekno penyakit balak bebaya iso ndadekno muwe tombo jampi sak pitur sikut. Lah ngoten Pak nggih. Ngatah tiyang niku. Dirake wit-witan wirayate kula jenengan Pak. Ceblok niku rak tukul ngoten niku. Ngapunten Mbak, kadang iki sakniki Mbak, ada tiang-tiang enggal Mbak, lek semerep napa niku sedekah bumi ngoten niku diwadani Mbak. Sirik. Nah, niku lho, ngoten niku pripun Mbak? Janipun nggih mboten. Mboten nggih. Wong sae kok kula tinggal. Kalau jenengan kowe iki sembah selamat itu. Iya sing duwe bumi ya sing watani. Nah, niku lho Mbak. Bumi iki tak pek sedakowe tak cara wong tak jaluk logo lilane ikhlase gen ngomong supaya tak pangan yo gen wareg gen selamat utawa becik sak keluargaku paring ngono mengko lancar ngoten. Nggih. Bae ngoten Mbak. Nggih. Makane Yang terbesar ngoten niku Pak. Lah kula winane namun tok bakal niku mang wira dadi Mbah. Turun yang gadah damar ngoten niku enten datan mono wira. Ngono iki. Ini ya iki tok bakal ku isine agi. Jenenge jarane wedak aning kembang aning. Greh petek aning. Godhong suruh eneng endok pitik eneng cikalan pitik eneng mbaku yo eneng duit yo eneng nggih. taune iki Cantep nggih. nggih lah rek endok Mbah wong kuwi mang pikirane golong gilik dadi siji tukul suwahe pasang perkara babaripun sing punggung 5 hektar 10 hektar 20 hektar cuma kudu sak cabul. Nek grepet lek tirakat kaya grepet. Tik duwe Mbah iku raja besok nek membuka hajan duwe nenek moyang anak putu. Metu ilah kahajan rejane zaman. Ya nek suruh bagian ngerti yo lang eling bisa. Lah nek ning lempung ana lek nyidam koyo dina omane. Beni lah. Jadi sedoyo niku enten artose nggih Mbak. Mboten sekedar kok ingkung, ndok ngoten. Lah ngoten niku biasa disirik-sirikaken lho. Kadang kula guyu lah sirik. Ledine nggih ten Gusti kok. Nggih. Terus oh nyembah setan nyembah demit. Nah, Nggih kerjane. Mulai ngoten Lah niki kedah dilurusaken mangane kula dugi mriki niku salah setunggal nggih niki kita enten pencerahan ngoten lho Mbak. yo nggih. Terang lan keterangan nggih barang sing ngoten-ngoten. Nggih. Sacin bilo jaga ditamlang nggih kan Pak. Sacin wah iki barangnya apa sing dimasak kok kono kabeh iki. Anten kendine lho yo jare. Kendi kurang elek ya digowo, apik digowo, ngomong lan ngomong. Muku-muku kendi dadi kendi pertolo, wong kuwi kene kok pitungan tompo dalam dadi. Kayak iki keren itu. Terus niku. Jadi semua napa sedaya kemawon sing enten ten mriku niku sebenere lambang doa-doa ngoten niku. Nggih. Yang gadah damel enten sing rewang enten sing Yang Jawa lah ngoten nggih. supaya Kedah enten lambange. Mboten sekedar umi-umi. Lek maos kan sedaya kemawon saja. Lah nek bakto gadah damel kajatan ngene selamat jarane. Umumnya kurep ajang-ajangnya ya dikurepno mung dilumahno. Kudu dadah. Nuntono balung susu metot daging lan kulit bune awake iki gak doloro kabeh. Oh ngono. Janipun ngoten. Nah, niku sing terus. Cara wong sedakon syukuran niku nek kanggo tulak balik nang nggih. Jumlah niki njen tang jumlah niku sirik mboten. Sirik ten pundi lah ngoten. Berarti sirik niku sing mestani sirik niku sirik ya, Mbak. Nah, niku lho. Musik ya sing ngarani musik iku musrik gede. Sejatine nggih niku. Nggih.
Lah nek di ngono tak kira wah sedaya tiyang musik iki. Ndak ngono. Lah plaktor gene larang iku sak betul dituku. Lah. Diujo ino kuwi digawe kok. Percaya karo plaktor ae piye Pak. Ra ngoten piye. Ciri kabeh aku. Iku ra usaha ikhtiar. Ikhtiar. Sedaya iku mung khususnya menyelamati awake dhewe-dhewe kene selamat. Tak paribasakno wong nandur. Nandur Mbak. Nek mung iku salah pun aku kuwi mung kon nandur. Aku ki tangan sok wayahe tunduk. Tapi ternyata di dunia dunya dikon nandur. Sing wong nandur bakale mudhun. Ngoten iki ya. Nggih, Mbak. Saniki niki, Mbak. Amin. Donga, Mbak. Donga niku napa, Mbak? Napa donga niku nggih donga Arab niku sing diarani donga napa pengucap niku nggih donga pripun, Mbak? Ngucap sak limah donga, Pak. Ngoten, Pak. Nggih, nggih, nggih. Kula wis tani ngeten. Aku ki ape duwe kajat ning nyewu wong tuaku. Iku mbok donga. Donga, Mbak. Gusti Allah mboten kamar. Ucuk-ucuk dipatek ae wah repot iki. Ora nggih, Pak. Memang kondangan nopo? Wah, gak mbok mung patekah nganggur wah. Berarti Ora tak diduake, Pak nggih. luwih sae niku donga sing awak dhewe niki semerep Nggih, artine ngoten niku. kecap donga. Nah, niki. Nyelameti gen selamat ndongakno wong tuwa. Ora ngoten, Pak. Nggih, Mbak. Nggih. Mbak, colonge Mbak. Mageri griya kajenge mboten diganggu kali barang kowe ngoten niku pripun? Nek kula limpah Nggih. cukup 10-25 intine. Nggih. Kali antasipun 3. Terus ngangge emas itu sandangan sewu negara gaman pusaka antaripun nggih nalika babar. Niku maksude pripun Mbak? Wonten Mas kali Dinten Pak. Nggih, Dinten pripun? Pak nggih. Iki terakhir mori kali lawe menang. Nggih. Iki griya Pak nggih. Nggih griya. Loretan kidulitan kidul kulon tengah bener. Dados gangsal sasaipun. Oh, ngoten. Menurut sangka napa sedulur limo tiyang. Nggih. Nek kula ngoten Pak. Wonten rapelane napa Mbak? Niku sing pun gadah lakon. Oh, sembung kedalah. Kados kula sak penderek kula saged. Nah nek kangge tiyang nek dereng nderek lelampahan kados Mbak jaman ngoten niku kedah. Kan Pak, sekedar ngeten. Tumbas barang sedaya Mas. Oh, pasar panjenengan ngoten nggih. Tumbas barang-barang sing awit iki. Tor saking Mas Pak nggih. Didamel dop kangge biting mori. Pun wonten ucapan sedaya Ratu Momo kira ora. Niku napa Pak sekedar. Lah nek dikeras sejane pati gawe pati, sejane becik digawe becik pun. Kadang-kadang kabeh Pak kae. Keadaan sok butuh. Oh, berarti nek Misalnya misalnya nek wujude bapak kae swarga, segara antaripun kalakalan utawa alas. Nggih nglangi Pak teng mriku. Tapi nek niku sampean gurake ngangge Majapahit cara kula. Tapi nek cukup 10-5 sak sandangan mboten. berarti nek pun disukani dek wae ngoten niku sedaya barang wis mboten wonten lebet nggih. Simpun mboten. Nggih.